sirup. Es berapa? Gak, aku gak. Es sirup. Lokasinya guys ada di Penawangan ya guys yo. Harus mampir di Pak Palok Ger. Gak ada leti. Gak ada leti. Hah? Ya, bayar. Lemon mangga. Sambel. Iki jatahnya mangkale nang kene ya Om. Nggih. Biasanya tak goleki nang anding Alfamart rek eneng biasanya nang arep Alfamart to. Tenate. Oh tenate. Tahu ndek poso nggih. Lah, nggih. Sampan gubruk motor kae. Nggih. Saiki ning ngene terus. Kuat. Bedino buka Om. Buka. Siji aja pedes yo. Cucuk. Aja pedes. Aja nggo sambel. Heh? Sing setunggal mboten sah nggo sambel. Gak lalang. Apus-apus. Telur Wong betul. kene ya. Telur betul. Penggerubukan. Oh. Gak lalang. Ya. Laos wae sing satu. Kecap ora, Mbak? Nggih. Pokoknya harus mampir guys. Nih bakwan Malang. Sing nggo sambel tak semua. Nggih.